kon kok klumbrak, klumbruk, tekelak, tekeluk. Lho, oh dhewe. Bapak. Kon niku ngontak ngantuk, kon niku bandane iku kadung entekake bapak iki. Kon mari dadi kemanten tak rame-rameno. Bapak iki gak undat-undat nah. Wis dadi kemanten wis mari kon buka usaha tak bandani, buka warkop. Saiki kan kok durung budal wis wayahe dodolan kon. Aduh, ono emas ya emas lah, Pak. Lho, sing metenteng. Sing njaluk usaha iku lakon. Mangane bapak iki nuruti bukan usaha kon warkop iku. Ya, iki nuruti awakmu nek bojomu iku apa jare kan sungkan mantu. Iya. Kan anak dewek. Wis ngerti. Lah ya ngerti kenyataane kon gak budal apa kon? Males aku pegel aku njaga warung iku. Waduh, bangkrut deres saya. Masa wong tuku ku mesti riwariwi. Sitoke tuku kopi, marono sak jam kas ana sing tuku teh. Oh, mbak ya tuku ku memisan. Dadi nggodhok banyu ku sekali cetek wis langsung mari. Wah. Aku sitok duwe 100.000. Wis ngerti kene gurung ana sosoke. Kopi regane mek 2.000. Males aku, tak kon nggawa mbak aku. Dodol gak sabar. Kok kon gowo iki lho. Gak bangkrut iki. Kon iku ya apa? Wonge balik. Yo Kak, wong gak tau tumon aku. Akeh gak balik. Wong diutang ku nek balik nyaur ku api-api wong tak kandhani. Saiki jarang ya gak kabeh wong. Tapi nyatane ya duwe kon nggawa gak balik. Ini kan apa gak ngerti iki bapak iki bunci. Ngono kon. Apa bunci ku? Bunci ku wong biyen nek ngari bunci. Ini saiki modal, bondo, ngerti enggak? Ya apa? Males aku nunggoki warung iku. Wong tuku iku suwi. Oh, kok kadang aku seket ngleset ndelok TV, moro-moro ana wong tuku. Mangkel aku tak kon mule mbah aku. Ngelu ndasku turu-turu ditangeni ku. Lah kon ben ku lah apa? Sadurunge gak dipikir dhisik bondo wis entekake. Kon kok males nyambut gawe ku ya apa? Gak ngerti, aku kan kanane arek-arek ku jare batine akeh. Aku kepingin, gak ngerti lek soroe koyo ngono. Kon kepencutan iku apa? Terlalu bimbang dengan cerita ngono. Tapi wong iku lak sabar, telaten, tekun, betah melek, gak malesan. Lah kan usaha ngono nek males iku duwe gak balik. Mas, aku mau sampean sing nerusne iku usahane iku. Apa? Apa ya mengamu? Enak rek dipek dhewe ya apa kon iku. Iya Mas iki ya wong lanang ya. Gak males, telaten, sabar, tekun. Teko kerja langsung mampir nang warkop ya, gak nang omah. Terus ganteni kon. Lah wong kon iki sing nganggur ngetekur kon ngedep warung kok. Mas. Lho. Hah? Apa kasok turu awan jalan. Kasok turu bengi, turu mesti jam 12. Bosen aku. Kok niku waduh ya. Repot ngandani konku ya salin tompo nrimomu sangkakno nyeneni. Gak ngono gotong royong rek. Jare kon kepengin urip mulya. Ya iya, kabeh wong ya kepengin urip koyo ngono. Tapi ya sing gak soro, Pak. Tapi lah mana bisa bahasa Indonesia nek wong kepikir urip mulya enak ya hidup sejahtera gak kekurangan kecukupan gak diuntang ya gak diutang kudu berjuang usaha sing semangat Terus ngene lho Pak, sampe mbak aku kerja sama sing berjuang aku sing urip mulya ya. kon nenteng iki sing abot-abot kencerane bapak iki bondo dhuwit nak wis modal iki dhuwit pokoke pas-pasan tak tokno kabeh iki gak duwe celengan iki jagakno nek kon engko ana badine ditabung ya bapak gak njaluk nek kon ngerti ya engko bapak perang ngono ngerti perang ngono Gak ngerti aku. pakai ono iku perang ngono lho Lah iya wis sampean bagian ngedoli kok patike sampean kene aku. kon gak ero iki bapak kena asam urat seneng gak mati minta kabeh Kawan apa aku males Pak.
Kan iku Masa- umurmu piro kon piye males kan iku? Aku bosen aku nyeteki kompor ae. Engko aku salah nang gorengku, tanganku kena minyak. Aduh panas kabeh males aku. Makane kok njaluk njaluk susu rabi ae ta. Njaluk rabi ngecek ae. Saiki wis rumah tangga, kok nyambut gawe males. Bapak iki mumpung sik urip nah, sik panjang umur, seger waras, sehat. Sawaye-wae bapak engko terus dipundhut. Ya aja selapa men niku. Lah gak iso wis selalu kepikiran. Engko sing ngrewangi aku sapa? Ya bojomu. Kok di bojo. Oh, ya sece, ya dewangi bojo, ya dewangi bapak. Dadi kan cepet urip mulyane. Ya wangi ku lho kon iku mangkel. Ya wangi ku ikhlas, ya tulus hati, lahir batin, gak apa-apa. Nang delok kon mangkel jare dadi penyakit. Lah sampean ku ambek anak kok ngewangi atik mangkel barang. Gak ikhlas ta sampean. Ojo ngono Wis ta. tak bongkar ae warunge mari ngene. Piye ngono iku? Oh, iki kontrak iki setahun 5 juta iki. Berarti mbak sampean Rong gak tahun ikhlas. 10 juta. Lho. Kan iku ya apa? Kan iku ya apa sih? Kan iku kesakno bapak di apa sih? Masih gak akeh ya. Di ngesakno dhuwit sik nang balik ngono lho. Malam Minggu ya jam 8 ditutup. Ya, iku rame-rame Mantuk, Pak. Gadang. Kon ku mripatmu cilik. Kok mripatmu cilik mosok kabotan mripat ngantuk. Aku nek gak turu awan ngono Pak ya marisa ngono wis riep-riep Pak motoku Pak. Riep-riep. Ngantuk kan kon ngombe obat tidur. Bukan alasan tok ae. Kak Pak, yo Ya, ngantuk kadang ngono masih gak ngantuk Pak yo. Kadang aku pengen mlaku-mlaku. Ya wis Mas Boy ku tak jak warunge tak tutup ambek aku. Api malam minggu rame-rame ini wong begadang, rame-rame wong mlaku-mlaku. Enake wong andong kok. Kepikiran beli watu hukumat mana. Saya halo duit piro? Gak oleh iki mau mek 2000 tahun untuk es teh. Wah, cor. Oh, keren. Itu paling dadak aku sirahku wis. Barang iku wis entek, kok duit gak ono ku apa kon? Ya iku mau lho Pak, lek duwe 50.000 kan sesuai takon gawa. Engko lek misale iki tangga ya Aja Pak. buyung, aja beringisan. Tangga kenal. Anu Mbak Lisa iki regane piro? Halah wis sampean gawa lah Pak bayar aku ngono Pak. Kan aku sungkan Pak jenenge tangga apian ya Pak ya Pak ya. Preketek. Api ngono iku arane gak wong bisnis. Lakari ben iku nek kon gak sanggup ya terang-terangan ngomong, gak sampai bapak nyentuh duit akeh puluhan juta rek. Durung modale. Ya. Kontrake. Yen kan tak pikir lho gak soro Pak ya mek ngampani dhuwit ngono. Oh tiba soro Pak males aku boleh. Lah kon delok enake tok ae. Delok wong usaha iku delok enake tok, gak harus sorone. Lho Pak, delok enak iku jenenge manusiawi Pak. Iku jenenge melihat kenikmatan-kenikmatan ku biasa. Lek njero-jerone soro ya. Tadi yang delok gak enake, gak manusiawi. Lho Kak Kon Pak. sing manusiawi. Ya apa rek? Aneh Pak, ya apa lek anu ganti usaha. Hah? Ganti usaha. Wong iki durung modale iki ya durung balik. Aja kacik laba, bati untung ya. Wong modale durung nyukupi kok njaluk banting setir. Iki jenenge gak jodoh mbek usaha warung, Pak. Semua iku perlu dicoba, Pak. Lek iki gagal, sing sitoke. Sitoke gagal, sitoke maning. Sitoke gagal, sitoke. Iki ngomong. Bukan gak jodoh Lis, pancene konmu kurang telaten, kurang Oh. sabar. Ana wong tuku ya duit ditukarno. Oh, terus lek aku sikilku panas ya apa lek aku lali gak sandalan nek nukerno dhuwit. Panas. Iya. Ya diobong pisan. Males Pak, ya lek dhuwit kan sesuke ya dikekno. Iki kok salah paham kok antara bojomu bapak. Engko aku sakno nang kono iku terus nyeneni. Ngono enggak. Diconton bojomu iku lho. Bojomu gak tau tak tuturi. Gak tau tak kandhani perasaane gede, ngerti kewajiban. Adah. Anggo, Setelah aku jaga warung Pak ngantuk. Lah terus sapa jaga? Ya, bapak. Kan wong bayari ya. Ya sing dikongkon iku jujur, temen. Nah, makane Pak, aku wis duwe ide. Ya apa lek gak usah ngongkon wong. Bapak ae sing jaga ya. Kan Bapak mesti jujur ya. Kan Bapak jujur ya Pak ya. Aku matiin aku kalem-kalem. Jujur ya jujur, masa rek ana anak, ana mantu, masa aku wong tuwa nunggu anu warkop, ya gak pantes. Alah,
Wis lek sampe gak ngenteni yo genteni Mas Boy. Ngono kok soro. Lho gak ngono rundingan sing enak ngono lho supaya bapak iki gak kepikiran, gak mangkel. Sik. Mas Boy ku mau njogo ketisu Pak sakno kan mau prei. Iki ape kerja si Pawan. Sampe genteni lho Pak. Sampe delok. Enak ae usul mburi ending awakmu gawe opo awakmu iku? Aduh aku ngantuk. Wong ngapa-ngapae. Kono aku geden usah ngene iki mesti bae. Yo apa-apakno ya wong tuwa gak tega tapi kebacut ngene. Pak regane aja lali kabeh lho ya. Mbuh, ST 3.000. larang. Kon ninggare gak balik ae. Lho, cendang oleh bati akeh. Iya gula. Iki gula asli iki. Iya saiki sik kilo 15.000 iku lho mundak. Pokoke lanang wis pokoke ST 3.000 teror setengah. Heeh. Tes tetane Pak aku sampe lali pasan Pak. Aku pun dadi karyawan kuliah. Ya opo rek. Wis aku tang warung ngenteni kon tambah murat marit usaha iki. Ya lan duwe usaha nitip-nitipno ngene iki. Loh, kula mut. Oh, nggih, Dik Boy. Nggih. Anu, ajenge totalan pisan ngeterno mbek totalan. Lho alah, nggih kula enteni niki wampun kentekan. Lho, kula seneng nek sampean sing njaga sampean piyambak ta. Nggih. Alah. Bojo kula sedok ngelu kadang angep, kirangan meteng mbek. Oh, karuan bojo sampean pun ate njaga, Dik Boy. Napa? Alah, kapan ini winginane nek sampean kesah nggih? Nggih, Rong dina. Nggih. Ada, kula titipi nggih. Tetep napa sampean? Usus 20. Nggih, terus Ndok puyuh 20. Cecek. Cecek Sate 20. cecek. Nggih, sate Nggih. cecek. Nggih. Nggih ta. Terus balik Dik Boy. kembali. Gak payu balas. Kula nggih ngenten. Lho alah rek kok gak kalong sih? Nggih. Nggih, terus Oh. sing anu sepi, Bu. Niku mboten enten tiyang mriki ya. Lho alah Dik Boy lah menene tak ganti ya. Nggih. Tak ganti donat. Donat. Nah, donat. Sing resepe meme Fatimah niku. Lah iya. Cuma aku biasa lek meme iku ketara ya dibolongi dhisik dadi goreng. Lah nek sampean Kak, diunter-unter baru saking goreng baru dibolongi. Baru dibolongi diunter dioyak kayak diceburno niku. Dadi nek gak metot. Nggih. Perkara rasa Dik Boy, Nggih. donat kula niki nggih wis kenek dipastekno lah rasane wong Nggih. iku donat kentang nggih ta. Nggih. Sampeyan sing jaga kapanane nggih. Rame sampeyan donat kentang Lah, ketok donat ruwame kentang. kentang kentung. Iki ta. Ora napa kentang kentung. Lho saking ramene kentang niku. Nggih, lah kula niki lho Dik Boy, Nggih. ngancene usaha kula niki nitip-nitipaken ngene iki. 5 warung niku lho nggih. Nggih. Ludes entek bersih. Nggih. Nggih mboten enten sing balik. Nah. Tumbuh-tumbuh nggene warunge sampeyan nek bojo sampeyan sing jaga Dik Boy. Nggih. Waduh. Nggih ta. Nggih walah. Nggih. Aduh kula nggih ngeten Dik, anu tak gak payu. Mboten enten tiyang menggo. Nggih, bojoku Nggih. kok mboten ngrejekeni ngoten lho. Ngoten, bojo sampean nek dodol nggih ta, mecucu ae. Nggih. Mboten enten sume-sume ta, wong arane wong dodol niku kan nggih, raye sing padang nggih. Lara untu ta nggih. Nggih mboten. Mosok sih. Mboten alur lara untuk kok. Pancene ini potongane ngoten. Nggih Dik Boy. Ngatem. Siji kali kula nggih. Nggih, sampean nek enten Nggih. tiyang dodol kan men jak omong-omongan. Nggih men yang tuku ngoten kula jak Nggih, sing guyon. sampe wong dodol. Sing dodol kula. Kula Lah, jak nggih. guyon. Atase wong Nggih. asale pertama mek tuku kopi tok nggih. Nggih. Beranyak terus malit. Nggih ngrempesi jajan sembarang niku nggih. Padahal niku lho Dik Boy, kula Nggih. niki biasa lek sampean dugi sampean ngeten niki wis ketok moto kula badhe kula nggih Nggih, ta. nggih. Niki kula tambahi Lho, kacang goreng. Oh. Nggih, kacang kelinci
Tuli niku lho nggih kula Nggih. preceti ngoten niku. Pun kalau niki pun Nggih. tetep brinjo niki soalnya enten Pak Sugeng. Pak Sugeng. Mboten purun. Pun niki nek brinjo pun enten sing Oh, pun nyuplai. enten nyuplai. Nggih, nggih. nggih. Niku dadi kacang nggih. Nggih, Kula tambahi kacang. Nggih. Niki mboten semerep lek sampean sing dodol Dik Boy. Kula nggih ndamel titik-titik mawon. Nggih, Mbok. Kuwatir balik niku Dik Boy. Oh, alah. Bondone katut kabeh bulian. Niki wau pun kentekan ket wau. Alah. Ten mriki sing marung. Nggih. Nggih, kating takok. Nik lho, jane camilane pundi dadi ngopi. Nggih. Biasa kula nek enten wong ngopi, iki lho cobaan. Nggih, sampean kan sampean tawak-tawakaken. Tawakno Nggih niki iki Niki sate ususe bulumut. Eh, nek sampean mana ususe bulumut, kula mboten gadah usus Dik Boy. Lah kula lek mangan ya napa? Lek usus kula teng mriki. Maksude sate usus niki damelane bulumut. Nggih. Lah kula nawakno supaya cepet. Nggih, Iki lho sate ususe bulumut. Wadah. Lah Terus niku niki enten nggih sing niki Anu. nggih sate ceceke bulumut Nggih, cecek. Nggih, niki kan bumbune niki jangkep Dik Boy, rasane sampean ro dhewe nggih ta. Nggih. Enten tiyang niku nggih, wis aku gak masak angel-angel aku masak sego tok, kok tak tukokno usus. Ambek iku ndok, ambek Nggih. ceceke blomot. Nggih. Ngono wis enak Pun nggih. saniki tiyang-tiyang pun mboten masak Nggih. mriki sedaya. Nah, nggih. Nggih. Niki ajenge kula tambahi Dik Boy. Tambahin napa? Ceker kali ndas. Ken sik nyun sewu nggih bulumut. Nggih. Ceker kalindas. Nggih. Lah awake ten pundi? Lah ceker mboten kare. Mboten ngoten Dik Boy. Kok sawangane nggih usus terus bosen. Oh, nggih, nggih, nggih. Dadi niki ususe kula ganti ceker Oh, ngoten, nggih. ah, nggih. Lah niki kali ndas. Niki senes ndas glundung lho Dik Boy. Ndas napa? Ndas ayam Dik Oh, Boy. nggih, Kula bumbu niku. rujak. Oh, cocok niku. Niku anu senengane koiri. Oh, koiri niku Aduh. cek nyamane. Mana? Nggih nek seneng. Kali anu Dik Boy, goreng-goreng kerupuk titik-titik Dik Boy. Nggih, Kula niki- plastiki, nggih. Oh, nggih mboten napa-napa niki nggih kula dititipi Bu Ida martabak. Oh, nggih. Nggih. Walah Dik Boy. Nggih, napa? Sepunten lho nggih. Nggih, napa? Kapanane niku nggih? Yoga kula kan nggih buka anu ta, buka Napa? STMJ Nggih, nggih. napa? Dititipi napa niku arane Susu. rambak. Oh, tet rambak. Titipi rambak 30 Dik Boy. Nggih. Laris. Laris. Kok gak diparan-parani ngene. Oh. Dadi meninggal dunia Dik Boy. Lho alah. Sing titip. Nggih. Napa rek? Ya, napa? Lah sampean goleki wonge niku kan nek sampean kandhani. Karo nggone kok mara-mara sing jaler ning Nggih. sewu nggih. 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 Niku kapanane enten tiyang istri tetep anu nggih. Napa niku? Rambak. Rambak. Oh Nggih. nggih Pak, mpun telas nggih pun. Halah niku damel hiburan. Sakniki bojo kula pun mboten enten jane. mboten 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 nate goreng. Lha napa Pak? Mboten mboten enten. Pun pecah. Walah rek. Mosok gara-gara titip rambak. Wes nggih kula dongakno nggih. Sampeyan mawon sing tabah nggih Pak nggih. Nggih. Supados anu tetep sehat walafiat nggih. Nggih. Ibu niku soalé niku goreng-goreng wonten damel. Aku mulai wedi. Monggo sampean dodol rambak. Niki Nggih. nggih ceker niku. Ceker. Senengane titi blawuran niku. Oh nggih ta. Nggih. Nggih niki ceker pedes ya Boy. Oh nggih mboten napa-napa. Mangan siji gaber-gaber nggih. Lho nggih cek kroso nggih. Nggih niku nggih zen niki napa titip jagung. Jagung bakar ah. Nggih. Nggih marning nggih. Nggih goreng-gorengan Biasa. niki disuplai kali Mbak Darmo. Oh nggih. Niku Nggih. lek kula kali Mbak Darma nggih kenal kula. Oh, kenal sampean. Nggih, kapanane kan titip kula. Oh. Nggih. Jadi sampean titip sampean titip Mbak Darmo sampean Nggih. titipaken kula ngoten. Mboten, kula titip kunci. Kula titip kunci. Niki nggih enten Slamet Aken. Mas Slamet Tuli niku nggih Nggih. seneng ndas PT. Oh nggih. Loh, nggih sampean dodol Nggih. STMJ. Nggih. Anu
Be sampean titip susu murni. Lah sampean koren benjing nggih kula kirimi nggih ta. Oh nggih nggih. Terus niki enten Bibin nggih suka ceker. Nggih. Niki Pak Satuman Nggih, niki doyan ta? seneng kucur. Oh kocor. Nggih. Mah mboten damel kula lek Mboten kocor damel. mboten tapek saged. Nggih. Sing saged niku nggih. Selong. Ajarakno kono aku selong. Nggih, niku nggih titip kula. Nggih, nggih. Niki Resa, niki nggih langganan kula pun kathah. Katalang Jen nggih. Nggih mriki. Nggih. Terus Muhis Wedara. Cik Boy, Dalem. tanglet lho nggih. Nggih, Sampeyan napa? buka ngeten niki enten badine ta Dik Boy. Lho nggih, alhamdulillah. Niki sakwingi pirang dina tunggu bojo kula. Barang entek mboten enten duwike. Lah nggih. Niki kula tunggu Ah, nggih. nggih. Alhamdulillah pirang dina niki kantuk pun kantuk 1 juta. Lah nggih, Lah, soalé ngeten Dik Boy. Nggih, sampeyan sing jaga niku nggih Padang. Lho kok maksudnya Nggih. Padang napa nih? Niku lho, napa wajahe sampean kan cemeringan, Oh, nggih, Padang, nggih, nggih, guyu, nggih. Nggih, maksudnya ramah. Ramah, nggih nenten tiang tumbas nggih ditakoki niku mboten Dik Boy. Bojo kula? Cucu mawon. Bojo Kok kula? enten tiang tumbas nggih didoli kok mari ngono kelepat ngono. Nggih, sepurane mawon. Lho niku nggih cedekku ndilu mawon. Mari ngenten tiang tumbas niku nggih. Nggih. Sepuntene lho. Nggih mboten Terus napa-napa. sing ngeten. Bu duweke cek gedene kan susuke ngono. Nggih bojo kula. Urupno karo sik, urupno ngoten. Lho biasa ngoten Nggih. sik enak bojo kula. Nggih. Sampeyan gawa. Nah, nggih. Niku ngoten niku Dik Boy Nggih. nggih. Sepurane lho gak jare ngurui. Ngoten niku sampean kek dhuwit receh nggih Lho, ta. alah, ampun. Dadine niku lek nyusui niku mboten bingung. Receh masih digawan receh bojo kula niku males nyusui. Malah. Nggih. Pun Dik Boy nggih ngoten Nggih. niku lho nggih. Nggih, Sampeyan sik. tatang. Nggih, nggih. Kula tatalekin sik. Kula Nggih. anu tak ten mburi dilu. Nggih, nggih. Nggih. Sampeyan Nggih, kula- ngenteni dilu nggih. Nggih. Nggih kali notal kabeh pinten. Nggih, kula tak catet kek Nggih, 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 nggih. Kula niki lho sik tak tumbas gula kentekan gula niku sebentar nggih. Sampeyan nggih nggih. Nggih, nggih. Tak nunggu mriki. Enake rek. Apa jenenge buka warung atik pinggire sekolahan, pinggire pasar. Makane ketok moto batine. Oh alah. Oh, Monggo. Pak Jus nggih. Nggih. Badhe napa? Bati kathak Pak Jus nggih sampean nggih. Terus sinten? Buka ngeten niki nggih. Jare sapa? Nggih kula delok lek kula delok niku konsumen kan pun kathah. Nggih. Nek sing nunggu niku mantu Nggih, kula. nggih. Mboten usah, sampeyan mboten usah ndamelaken kula teh. Mboten apa-apa sawangane. Walah. Hah? Enak ta gambarane sampean. Nggih. Kok pacemplang. Nggih dicubi mawon nggih. Tawar napa mboten? Manis. Manis. Nggih. Lho, pun lali lho, kudu eling. Napa, Pak? Kesini kocin. Nek kepengin panjang umur, kudu Kalau ngombe teh legi-legi. teh tawar. Kali legi-legi. Sampai seneng. Ngoten ta. Kan kanca niku ngeman. Nggih, nggih. Ati mondo-mondo mawon nggih. Nggih, nggih. Niku tempu di mantu kula. Bantu sampean. Nggih. Cek niku teng buri. Teng- Ngitung niki kan kula dagangan kula sing kula titipaken Dodolan niki kan telas. ditinggal ya. Yo. Pun telas niki lho. Lho, Pak. Lho nak, Nggih. kon ndi? Lho, mriki lho ten warung dilu. Oh, Nggih. di warung kok nang warung. Lho maksudnya tumbas blonjo. Oh, alah konjo. Terus Kabeh telas. niki nggih. Laris ya. Nggih. Mbaknya Nggih, lek mantu sampean sing jaga lho nggih. Niki mantu nggih. Yoga mantu. Sing Istri niku. Yoga kula. Waduh niku yo napa? Nurun sinten nggih. Napa? Aduh dodol niku nggih mecucu atik patas-patus. Nggih. Kula niki nggih ngeten. Nah, Boleh gak enak gitu. nah iki Ibu tetep Napa yo, Nak. patas-patus? Patas-patus niku ngeten lho. Ketus. Nggih. Kula tetep iki nak ya. Nggih. Wah, Anu sampean mboten usah. Tak ngomong ngitung nggih, bae niku sampean hitung nak niku nggih nek luwih mboten usah. Niku sapa? Terus nggih kula anu niki nak mengkele anu nggih. Napa nek ditambah nggih gampang buten. Anu mak mboten ngoten lho, sabar mak niku. Nurun sinten nggih? Non Nurun sinten nggih? kula be. Enak ngeten iki. Nggih ngoten kula nggih mulai rada sungkan. Atik nggih sepunten lho nggih. Nek yoga sampean sing jaga niku barang-barang kula balik sedaya. Nggih rada anu napa ku jahat.
Oh nggih ta. Nggih, kirang. Neren sinten nggih? Non, Neren sinten nggih? sampeyan bolak-balik mboten mawon nurun cintaan Lho sinten mawon. biasa niku lho nggih lek ndelok nyapa niku prejengane Enak nggih. Prejengane niku Nggih, wajahe prejengan ta. nggih, prejengane nggih ayu, nggih ta. Napa malih Nek nggih guyu panis niku gingsule ketok ngoten. Perkara lek brai nggih pun brai ayu nggih damel Nggih. Viva nggih. Nggih. Alise pasti. nggih pun nyelirit. Nggih. Ngarep brai niku. Nggih. Jane pun pas lho Pun nggih. pas. Alise nyelirit ngoten nggih. Mboten ada sing kemruyuk ni mboten nih. Nggih, sak lemah Nggih. cucu. Aduh. Nggih, saestu niku nggih kula nggih darani mangkel nggih mangkel mboten nggih mboten kenyataan kan ngoten niku. Ngeten lho Pak Jus sepunten lho nggih. Mboten napa-napa. Mboten niku sampean briefing Pak Jus. Non, Sampean briefing. wong nyene mboten meeting. Ngene nggih, kali kami penggemar. Kali pelanggan, nek ngomong sing sopan, Nggih. ramah tamah, pun Nggih. ngomong sing jorok, ngoten. Nggih, lek ngomong jorok nggih mboten tahu. Kula tau diteni Satpol PP gara-gara anak kula ngoten niku. Ngomong gale ngomong kasar, sing Nggih. sopan santun. Nggih niku patas patus, patas patus. Sing ngerti etika. Masuk kula ngoten sopan santun itu Wong kula dijogo. mriki lho ngene. Anu jeng napa? Anu niki ajenge titip jajan. Napa titip? Lho, pun biasa. Sampe jawab, kula. Ngoten. Pun biasa. Mendale mriku. Ngoten niki. Mah. Nada ini lho, intonasi ini lho. Iya. Anak sinten nggih ngoten. Anak nggih? sut. Sampeyan mantel Untung ni anakku, lho kok sampeyan bolak-balik takon Nggih. Kula mawon. niki nggih, nggih kok mboten kok jarine napa nyatur ta napa nggih ta. Biasane wong dodol niku lek dititipi nggih seneng nggih. Sakjane. Mas ya kula ngeten niki lak padha nggih ngekeki bati Pak. Nggih Jus. membantu. Membantu misale. Kerjasama. Ah, misale payu 30 pun ketok moto nggih ta. Nggih. 30 ping 206.000 masuk nggih to. Nggih. Lah niku mboten ya Pak Jus. Jajan kula diserok-serokno ya Pak Jus. Kirangan are niru sinten nggih? Pun sampai Niru sinten nggih ngoten niku nggih. Sampeyan ngomong ngoten maling nggih. Pun nggih, anak bayi pun ditotal ta. Nggih sampun. Nggih. Iki artone. Nggih nggih. Benjing lek sampean sing jaga malih Dek Boy. Nggih. Nggih, kula damelaken napa permintaan sampean apa Dek Boy? Nggih. Padahal gending-gending permintaan. Sampeyan kok request lagu. Lho nggih. Lah niki kula ajenge titip sampean di napa? Lah bener permintaan. Oh niku Bulumut Nggih. iki enten pelanggan senengane kue lumpur. Kue lumpur oh niku pun enten sing damel ki ambek. Nggih, niki Agus niku. Agus LTL niku. Anu perut ayam. Oh, nggih nggih. Aduh, nek perut ayam nggih. Nek ate perut ayam dipendet sakno ayame nggih. Nggih, Mboten enggak ada mangke- perut mengke. Di perut sampeyan. Sing perut ayam sing bulet-bulet niku lho. Oh niku Sing ta. muter niku lho. Oh, nggih nggih. Perut ayam nggih. Nggih pokoke sing sakwingi pun sing niki wau telas Nggih. nggih sampeyan damelaken malih ngoten Mungkin lho. pas bosen. Boten. Pun Napa anu tak putus. Itu biasa. Banding nggih. Nggih. Nek boy nggih. Nggih pun pokoke Niku sampeyan titip sing Pak Ayu sing laris Nggih. ngoten lho nggih. Lah buktine sampeyan nek kula sing Nggih. jaga nggih payu. Nggih. Nggih. Nggih, tapi nek wernane kata niku nggih pembeli niku lak seneng. Saking lele Coklat ngoten lho. lele. Onde bu. Ah mboten. Napa? Niku nemplekno wijene sing soro. Nggih. Sampai kok wong luar negeri. Situ-situ nggih. Nggih. Niku mau nggih Dek Boy. Nggih nggih. Sampeyan pun anu nek kirim pun awan-awan lho nggih. Lho injing kula pun mateng Dek Boy. Oh, nggih. Nggih. Nggih Pak Jus. Nggih. Nggih benjing bae diterima bojo kula. Waduh, ngeten Dek Boy nggih. Kula nek adik bojo sampean sing anu nrimo nggih. Nggih. Sepunten nih Dek Boy. Napa? Kula butuh balik mawon. Kirangan di arek niku niru sinten. Kula butuh balik Kok mawon. kali niku belum telo goreng Telo sing goreng. klambi. Lho klambi napa niku nggih? Nggih klambi anu. Ukuran Pak. Niku- Nggih klambi. Niku lho dijaketin niku lho. Walah. Dengan Lho damel Telo. tepung ditepungi niku lho niku. Iyalah. Bapak kula ngalani diklambeni. Tapi pun kandel-kandel. Niku- Nek toko kula gawe ngoten. Bar kadem. Waduh. Kok diceritani. Niku arane. Dia tipis
mawon. Niku arane godhog gedang, Pak Jus. Tapi kakean klambine kekandel. Maksud niku tipis Ah, nggih, mawon. ngoten nggih benjing nek klambi sing kandel tak kene mbetane ae nek rada tipis nggih ta. Wonten kulite tadi klimbet niku. Iku Mama Alma. Moga tepungnya niku tipis mawon. Tipis, Nggih nggih. masih adem tetep empuk. Nggih, nggih. Anu nggih godhog telo nggih. Nggih. Nggih pun nggih. Nggih. Suwun lho sakderenge. Kula nggih matur suwun lho, Nggih, Mbak nggih. enten salah ngapunten bulungan Nggih. sampean total. Nggih, nggih. Niki wau kula lebih. Oh, soalnya ada dilebih sih. Nggih, niku wau enten napa susuk kok diambake Oh, alah nggih mboten napa-napa. Sampai Benjing kula joli. mboten usah sampean lak siron idem-idem nggih bantu Iyalah. sampean. Iyalah. Apa boy sih? Ampun Pun niku. diomongin bapak. Nggih, pun diom. Rahasia, rahasia. Bapak kula sindik soalnya. Apa niku? Kan nggih ada bayi. nggih. Ngono rahasia. Napa Bu siran niku? Siran, ada sampai siron. Rahasia, rahasia. Lah ngoten rahasia. Pak, Mang gak kemandani lali aku. sampean lapor ini. Bumbu satene jale pedes-pedes. Ono siku mangan berbedes loro. Lho kan selerae. Lho mrene ya Ya, apa? iki Bojomu. iya rene Pak, maksudnya iki tak pasang maune kan sepi tak pasang ini free wifi. Apa? Dadi iku yo arek-arek cek internetan, rene bebas gak bayar. Iya, iya, nak, iya. Engko rencana iki ya tak tekakno sulap. Sulap Iya. sumbangan. Loh, enggak. Bayar? Ya kancaku yogi ku sulap. Oh iya iya. Iku engko tak kon tekakno rene. Tak rame-rame. Tak kon nyulap. Ya wis engko disuguhi apa ngono, Pak? Kanggo daya tarik ya. Ya daya tarik. Engko panganane jeli disulap. Gak enak. Nek disulap tambah enak gak apa-apa. Nek disulap gak enak. Lho, ya gak. Gak ya? Maksudnya cek tambah rame, no hiburane ngono lho. Kau niku ajene kreatif ya. Loh, iya, Cuma ngene. Apa? Lah warung sailat entek karo sulap. Terus panggungnya ngendi dipasangi. Iku Masa gawe lesehan? Pak, sulap itu tidak mesti harus di panggung. Oh. Dan sulap tidak mesti Kok arena. kok arena. Enggak maksudnya dalam show pertunjukan. Kan iso ambek apa iki pembeli langsung berhadapan-hadapan. Oh, langsung ya. Iya berhadapan-hadapan, misal main kartu, apa main apa ngono langsung. Padha mbek wong ngomong-ngomongan biasa iki. Iya ngobrol biasa ngene. Padha pembeli antar pembeli ngono Oh modele. iya, ngono lho. Bisa ngono. Cuman sing dibahas masalah sulap misalnya sampean. Nah, Pak coba sampean merem. Merem. Nah, Nah, ngene. merem. Ya. Nah. Kok pas merem terus. Loh, merem ngene tak sulap. Oh iya iya. Nah, sampean melek. Nah, Melek. iki tak cekel. Sing tangan kanan no apa tangan kiri sing ono isine. Ngono ta. Iya, iki kunci iki, kunci. Kunci iki ya, kunci. Nah, iki tak cekel. Ah, sampean melek, sampean tebak kanan tangan kanan apa tangan kiri sing ono isine kunci. Oh, saiki ta. Iya, wis mamen melek. Melek. Ah, Ya. wis ngene. Lho, Nah, tangan apa? Tangan kanan apa kiri? kanan. Buka ya. Ya. Ka ono. Lho. Oh Iya. Pinter ya. Iya, terus Iya. tangan Sing ono isine berarti kanan gak ono ya. Iya. Kiri ono. buka lho, ka ono ta? Ka ono. Ka ono. Wis mlaku kunci. Pinter kan iso ngulap. Lah ngono lha apa ngundang wong njobo? Lah lapo? Lho, Telepon dhewe po. kata sulap sampean Mas merem tak lebokno sak. Ya aku sing goblok. Mari moro tuwa kebujuki. Wis contone iku kaya ngono, Pak. Dadi antar pembeli mek ngono tok. Dadi Wong mesti sulap ngono iku mau. lho iku contone maksude langsung interaktifnya Oh, ngono lho. gitu. Contoh interaktif ngono lho. Aku ya nurut aja. Blokir ya sih iki baru ikut dibujuki. Lah ya diantaranya itu triknya ngono lho, Oh, Pak. iya. Ngono Dadi ya. gak harus nang panggung didelok wong akeh enggak. Ngono lho. Terus Iya, iya. lian-liane ya. Lain ya. Ah. Wah, tambah lari sik ngono boy Oh ya. ya jelas, engko nek tak cekakno campur sari barang. Hah? Campur sari. Lho, campur sari. Iya, Pak. Nyanyi ya. Ya iya, Pak. Oh, campur sari. Oh ya, sapa penyanyi ini? Loh, nyaluk sapa penyanyi sapa ae iso, Pak? Iso ya. Iya. Nyanyi nang ngene kene ya. Ya iya, Pak. Ya penghuni warung kene mbek lungguh. Iya, lho, gak. Lah apa lungguh? Ambek apa? Ngadeg. Lho, pokoknya tak tekano penyanyi campur sari. Campur sari. Oh, cek rame, Pak. Iya, itu. Tapi dalam bentuk kaset, ngono lho. Oh.
kaset. Aku kayak bujung pintu. Jadi dikai salon. Wow. Salon gak kondisi no. Kaset Kayak gak salon. Jadi isak musik lagu-lagu campur sari ngono lho, Pak. Ya, dadi rame ya. Heeh. Dadi- Iki ana sing nyumbang Budijo tari India, Pak. Tari India. Iya, percaya, Pak. India Kasetnya disikno. Kan lucu iman kan iki. gitu sampai TV iku kan tak bandani Pak ketoke ya ketoke respone akeh iku Sigit Pamungkas iku ya mari kok bengkel jujuke rene gak boleh Iya ta? boleh bojone nyusul rene Iya. Tapi tambah rame akeh wonge ya rame Rame maneh. apa Nang apa bulu tangkis. lho ya nak bulu tangkis gak ditanggap Pak turnamen Pak Hah? ya apa sampe Ya TV gue. Kayaknya gak bisa bales. Kayaknya gak bisa bales. kecolongan Udah itu apa Uber ah. oh iya Aku mau ndelok iki engko tak ini Pak iki ana apa engko tak tekakno iki konser musik ana saksofon Iya. dadi trompet iku lho Pak ana Kenny G iki cuman Andi saksofon Oh biasa ae penggaweane iku. tapi wis tak pisan iku ae Pak apa? nyebule diluk mangane akeh nang kene mangkane wetenge jemblung ya Diceladu saksofon kan ku. Iki ana sing nyumbang joget Morena Titi. Oh, Wis akeh Pak sing Iso kancamu akeh. ya Pak aku tak iki siap-siap kate kerja bojok. Anu Dek Lisa kok gak teko rene ganteni aku. Ya apa sumpek rasane bojomu iku. Lho, apa? kok sampean itu anake sumpek lah aku bojone kok tambah sumpek. Ya, apa aku niru sapa lho ini mana? Aku mau yo. Lah kate kerja iki Pak. Oh, tak gantenani nek kon kerja. Arek iku males. Ngene lho, Pak. Ngap ae bolak-balik. Kerjaku iki gak sip-sipan. Dadi aku gak turu kadang kerjane aku kerja esuk, teko kerja sore, mari magrib langsung jogo sampai esuk. Lah iya. Esuk Teko kerjaan langsung. esuk mari jaga warkop siap-siap kerja esuk nek gak ngono sip nek mlebune bengi aku kerja jaga warkop awan ngono Turu menurun di terusan nak ya. lho makane aku abot-abote memperjuangkan Turu mlaku ya nak ya. yo gak Pak Yo, bahaya malan Pancene jarang anak mantu kaya awakmu iku nak. Soalnya bapak iki percaya 100% nang awakmu walaupun bapak sing bandani. Nggih. Aku gak undat-undat. Ya. Ane bojomu mbok wis gak kena dipek keturunane. lho padahal turunan sampean Pak Iya sih. Iya aku. Gak ngono mbok kok arek kok males. terus iki ana paru-parunge ditutup ta Ojo eman langganan. Ya bapak ae sing jaga, Nak. Lho, Gak sampean- masalah. gak enak Pak kok sawangan iso wong tuwa Enggak nak. tutup mawon lho Pak Ojo eman langganan. Engko nek langganane ngalih, golek langganan maneh angel nak. Boten kula tutup sakno Pak, mosok wong Enggak, tuwa Kak. dikongkon kerja. Lah gak apa-apa. Ah, Gak apa. mosok Pak Aku nek omah ta sumpek ketemu bojomu. Bolak-balik mripate ku abot. Kak ngono diganduli apa mripate? Oh ngapa aku asli. Kalau ndase disendeno meja. Mbare padahal ndase cilik lho kok kabotan. iya Pak, iki mau ana blomet sing kirim jajan iku mau. Nah, nek ndelok bojoku jare, bojo sampean iku ya napa niat dodol. Mari ngedoli wong ditinggal mlungker nang pojok. Ayo kan benar. Sepurane nak ya sing sabar ae aku dadi bojone nak ya. Nggih. Mbek iku mbek anu bojo mbek mandek mbek ya. Napa? Bojo mbek mandek. Ya mandek Pak wong ngancene gak nang ndi-ndi. Ya males ya. Males mlaku. Pak, aku tak mari budal kerja Pak. Ya ojo telat nak ya, hati-hati. Kok telat mangane tak perkirakno, Ya sampe wis. kok tambah nuturi. Ya ya ya. Hati-hati dalan nak ya. Nggih. Oh alah rek anjene mantu angel lho. Golek mantu golek ngene iki. Pak, Telaten. niki duit durung oleh dodolan niki wau. Oleh 500, Pak. Iya ya. Gowo ae nak. Duh, Wis ta, bapak iki wis tuwa, gak perlu nyekel duwe. Engko bapak iki lalian. kamu sok perkara duit milih tua barang, Pak. Lho iya. Soale bapak iki ngene nak. Anu, gampang kena pengaruh.
Asli. Pokoknya tekan duwe iku wis pokoknya kudu berbuat jahat. Kan gawane nak. Kakak ngene nak, bapak kan wis tobat. Oh nggih. Ya insyaallah. Aku wedi apa nak? Saiki kan wong tukar duit kadang-kadang kuwatir gendam nak. Oh ngoten nggih. Kan bojomu engko kandhanono. Nek ngoten niki kula tinggali susuk mawon. Hah? Tinggali susuk. Wis gak usah nak. Lah sampean kok nyusui ya napa? Wis pokoke takon ngentekno kabeh. Pas to. Engko tak turusi warung pas gitu lho. Nggih. Wangun bayar pas nggih. Iya. Nggih pun nek ngoten niku kula beton nek ngono dhuwit nggih. Ya nak ya. Nggih Pak, kula berangkat. Ngati nak ya. Salim riyen Pak. Ya, walah rek. Masalah Cik Jawa ni mantu gue apa? Kula wau niki dipeseni Cik Giok. Nggih, pesen Cik Giok, pesen nasi Padang. Sopo? Cik Giok. Nasi Padang. Lah apa kula niki dodolan warkop. Ayo gorengan. Lah nggih. Hah? Nek ngoten kula tukaken riyen. Iya. Nggih bae mangke dijogok mriki. Ngono ta? Sampeyan tampani nggih Cik Giok nggih. Oh ngono ta. Apa Cik Giok? Maksudnya sampean trimo duwike. Oh. Nasi Padangnya sampean kekno sampean. Oh. Nggih. Ya nak ya. Sampean kekno bun. Sampeyan Kok padake kekno Cik Giok. Nggih, lah duwike sampean tampani ngono lho. Nggih pun nek ngoten, Pak. Iya. Sampet kon iling ngomong. Lah nggih. Lah iki coba lali gak enak imang. Oh alah rek. Mantu ya ngerti ngene iki muga-muga ae kok anakku dhewe ana perubahane. Pak, apa nak? Lali malih. Masalah. Kan kok lalian sih? Nggih, wau bek enten Pak Sugeng. Pak Sugeng. Sing titip blinjo. Oh, ngadukan iki ta. Mboten daerah mriko Setro. Oh, Setro. Nggih, beke derek napa niki mriki sampean kei duwike riyen niki Pak Sugeng. Pak Sugeng. Oh iya ya. Nggih. Iki duwe kanggo Pak Sugeng ya. 50.000. Iya. Nggih, 50.000 niki nggih. Telas kengen kirim malih nggih. Ya nak iya ya. Pun kula tak bareng riyen Pak. Iling-iling sing nangut bangane balik maneh awakmu. Boten enten. Gak temen lah. Boten enten nggih. Gak lali maneh. Boten, Bos. Pak Sugeng. Mang Cik Giok kongon nukokno anu. Pak, Ah. enten sing lali malih. Hah? Lali malih. Aku tak mulai enak. Mulai pegel aku. Lho nggih anu Pak Wandi. Apa? Bulak Setro niku kula pesen sofa kali Pak Wandi Bulak Setro. Heeh. Nggih. Nggih. Didelok ngene ta? Nggih. Ditumpukun. Boten nggih damel ten omah. Oh iya. Nggih tekek omah. Ngoten lho kula Kan pesen. alamatnya emang kan seru Pak Mandi. Nggih, mangke badhe mriki njukuk njaluk DP ngoten lho. Oh. Titipaken sampeyan mawon. Iya iya iya. Nggih, kula kei 500 mawon sampeyan paringaken nggih. Iya, Pak Wandi, Nggih. Mang Pak Sugeng, Nggih. bayar 50.000 aku. Nggih, terus enten GP niku niku 500. Nggih, nggih. Nggih pun. Wis ta? Nggih. Kon bali tak gipeng lho. Cek enten Pak Agustin. Mbok boy. Pak Agustin bae mriki. Kula mau pesen susu. Hah? Pesen susu. Pesen susu. Nggih, susu Kanggo- murni. Hah? Susu murni. Aku sebatin. Nggih, sampe bojo kula. Iya iya, sehat ya. Nggih. Iki sampean kek duwike. Sik gak ngantukan. Nggih. Terus enten malih. Coba kayak lali boy aku boy. Aduh kon niku. Bu Yanti gege. Niki titip Dokasin. Dokasin. Dokasine telas. Niki duwe sampean kekno. Nggih. Catetono ae Bapak lali. Lho mosok dicateti sih, Pak. Lho, sapa iku Mang Dokasin sapa? Bu Yanti. Yanti ya. Nggih, nggih, Bu. Oh, tekali Bu Istape. Hah? Mriki bakal titip tape. Wis aku tak mulai kan tubuh dhewe wae. Oh, bener kok niku. Iya, mungkin bener bojo. Nek nunggu males ya. Aku dhewe mulai ketemu males gua. Saya durung sedina. Pakai nong titip, boleh ngelu. Drang baru aku boleh panas. Mangadem. Ini boleh panas ndadak iki. Oh, alah rek. Oh, no Bu Is titip Bu Istape. Nggih, titip tape. Bu Edi ke Bu Edi. Lho, nggih Bu Edi. Apa? Pun pesen ngian. Pesen apa? Titip putune. Oh, sepurane aja. Wis aku ngomong anakmu bojomu wis bingung kok ngomong putune Bu Edi. Nggih, saiki ate putune papat. Papat. Cek cepet. Wis prosesi ya cepet ngono iku wis wayahe. Nggih, nggih, nggih. Gak apa-apa. Pun
pun kula tak Wis. berangkat riyen kaya pun mboten enten sing keri. Kami Fatimah gak titip donat. Kaya niku. Mboten. Wis ya. Nggih. Pun. Pun kula tak berangkat riyen Pak nggih. Ya tadi nak ya. Nggih nggih. Oh alah. Ayo balik mana ini? Oh gak sih terus gendiri terus sih. Iya pancen ini wong nyambut gawe. Ini ki kudu telaten, kudu sabar, tekun, wong titip wae menghadapi. Tuh. Kon lapo? Kon iku jare gak mrene, terus bapak sing nunggu. Iya. Anu Pak, Apa? aku kepikiran Mas Boy. Mas Boy nanti Pak. Mas Boy. Ya kerja supaya isipe ganti, engko telat. Oh ya apa sih aku lah gak ketemu bojoku. Papa iki ya apa sih Papa iki? Kau gak blenger, kau gak bosen dah. Oh, ngono omah wis kepethuk kerja. Nggak usah kerja. Apane ketemu ya masih dilut ta, ketemu masih dilut wong mah bengi ya njaga warung sampai sewengi sampean kula ada sampean buka warung iki. Loh, kok nyalano aku? Mangkon gak Wis gelem. meneh jadi buka warung iki. Nang ngarai mangkel aku ndelok. Kon ini ngejak. Ngene iki aku boleh jarang ketemu karo bojoku. Wah, pawakan kiri kan ya. Mesti ini kan jangan beri memang ya telepon dhisik supaya bojomu iku ngenteni kon. Kon gak gelem telepon, dhek waktune mepet. Kakean titipan iku mau. Dong titip sak tompo. Tompo kate undung. Tompo undung iki bingung aku sampai anake iki mang. Oh, ya apa Sangat kan. tak mulai aku. Ya mulia sing ngomong beri sapa bapak wis nunggu. Wis pokoke warung iki tutupen, Mbak, tutupen. Loh, kon sik ta lah, iku mah bojomu iku mah ngongkon tutup bapak sing menggak. Warung wis lancar, langganan akeh, sing titip-titip iku wis akeh. Iku mah bojomu iku wis oleh dhuwit. Badine tok iku 500.000. Loh, iya ta, Pak? Iya, Endi duwe, Pak? ya digawa bojomu. Loh, iya kan Bapak iki apa maksudnya sampeanku? Wis berarti 500.000 kok sampean gak gelem nampani. Kok tambah dikon nggawa bojoku. Sampean sing nilai bojoku anane gara-gara 500.000 iku. Sing ana bojomu bapak Dewi sing ana. Ya apa? Ngene lho, tun tun. Wis aku tak nyusul Mas Boy dhisik. Cek ta? Ada duwe aku 500.000. Ya apa rek aku mang dititip gak gelem lho. Ya apa dikandani wong tuwa ngentiri ta ngono iku. Ya apa rek iki? Waduh gak ngreken omongane wong tuwa. Padahal dhuwit iku mang dititipno aku gak gelem. Ngene iki bojone nyusul anggone penggaweane. Ini iki kok boleh salamane aku kira ya apa. Aduh, ngene iki ya apa nyambut gawe. Pak. Lho. Nak, apa balik? Kula ten omah bojo kula kok mboten enten. Ngilang. Kula pamitan katene. Lah, iya ta? Nggih. Bojomu sik tas mrene iki mang. Napa gak sampean cegah, Pak? Kula mboten ketemu ngeten iki. Salam. Kowe aku tidak kakek pesenan boleh lali. Aduh. Kula pun anu disusul kali Mas Sadam, kali Mas Bintang badhe kerja. Ya kon mang ngomong budal penggawean. Lho, Kok gak ngomong mulai. Nggih mboten enak nek mboten pamit kali bojo, Pak. Iya ta? Nggih. Kewajiban ya. Nggih. Ya bener. Nggih. Tapi ki mang sik tas teko kene bojomu. Lho terus ya napa? Pas kula mriko mboten enten. Ae simpangan. Terus ya napa kula niki? Kon. Nggih. Bojomu saiki nang nggone penggaweanmu nyusul kon. Lho ya napa? Salah terus aku rek gara-gara titipan akeh. Sembuh bingung aku wis. Ya apa marung gak tambah enak tambah kepikiran ngene iki. Aduh.